Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para jamaah kagum sahabat sedaya ingkang tansah kita muliakan. Satelepon kita terasa kenapa monggo kita diangkat rasa puji dan syukur kita wonten dalam Allah Subhanahu wa taala atas seluruh paring nikmatipun sehingga kita sedaya saged nindakake ibadah salat rawuh menika kanthi mboten pangi arah-arahan segala pokok. Dimana ke menika kita dorakan secara kami kalimat takbir alhamdulillah rabbil alamin. Selawat saya salam ibu lakno untuk tetap katur kami dulu mungkin yang juga kita Nabi Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang panjang mungkin kita setelah kagulung akan umatipun ingkang mengandungi syafaatipun dengan mohon terdiri yaudil yama amin Allah amin. Sadar pun kata biasa pun untuk kita saran-saran hadiah maus Suratul Fatihah kami doa ake kagum sebelah sebelah kita keluarga kita khusus pun yang mohon jamaah musola tahun dulu menikah umumnya pun datang sebelah masyarakat mohon yang muslimin muslimat sahur dan pun yang kasih nak dan gerak rambut kensaket minta ake ibadah siang mutawi straweh datang kita mungkin wajan yang kebanggaan yang badi datang sakit kebukaan mama itu yang dereng ketiga lan ingkang adalah pun paridanan lan saged nindakaken ibadah salat raweh saha poso sar-sar kalian kita alba pihak bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ingkang salah jengipun matur suwun kalian kami Ibu Sahil. Saya Ibu Sahil itu wong sing takon ramal mati. Wonten pitakir pripun kalika wonten tiyang ingkang nyuwun dalan utawi maem wonten ing wekdal siang nalika siang kados hukum warung buka nang waktu poso iku ya kena-kena mawon wong pancen usahane warung lha nek bukake dalu malah mboten wonten sing lah terus pripun niku wong niku napa mbantu wong mendora poso urusane sing ora poso ning kadang nggih wonten musafir utawi wong sing tenggadai udur kagem lampahi siap marung sah mboten yo sah jajal sama ora ana warung buka calone wong karang agi mungsume udan wonge do meteng kabeh nusoni kabeh ora ana warung buka bingung ibu-ibu ki mboten bu yo nggih utawa dilalah tiang gerak sing teng mriku niku mundur artine nek mundur niku mboten siap mboten napa-napa dilalah nang omah dhewek ora ono sing masak andalane ngombang dawami lha mari ngombang dawami tutup akhire kalian kan melas lah kagem tiang ingkang nyukani maringi utawi nyaosi utawi nyuwun niku wis sami nek kagem sing maringi nyangka komen aleh sira mbuka ya karepmu arep dipansi terserah mriko kan nyuwun mulane ana tembung wong niku kadang sedekah luwih elek timbang utangi dadi kadang utangi niku luwih sae timbang ngecungi sedekah kranten apa nek wong sedekah misale jenengan si A sedekah karo si B sedekah kan merem-merem cung nyotanehi nggih mboten ora ngerti sing dinehi niku asline butuh apa mboten ning nek wong nembung utang kira-kira nek ra butuh tembung utang mboten. Lah, tembunge sing utang nalika ngomong kok utangi karo wong siji terus
urung disarutan niku malaikat dongake terus karo sing utangi. Semono karo sing utang. Malaikat dongake ben iso nyarutan. Napa? Kok niku pun benten. Nek pun wonten perjanjian niki, niki khususe teng manah ngene lho. Ning nggih wonten setunggale wali sing sugih gaweane utang. Dadi pun gadah arta kata ning tetep utang. Yo asline yo mampu ning ngilo-ilo utang. Prayogane menapa nalika wong niku utang, misale kula gadah utang karo Mbah Wari. Kula arep dicicil karo Mbah Wari ki ra pati wani. Dadi wong ora akeh utange, wong samusola utange kabeh niku biasane wonge rada tawadhu. Kira-kira nggih mboten? Ning nek wis ra aku duwe utang, wis akeh mencicil sak arepe dhewe. Mula tergantung dari sudut mana le memandang. Sami kalian perkawis niki nalika nggih wandi utawi nyaosi daharan nalika siang teng wekdal siang. Nek sing ngenehi ya ganjarane melu karo bukani wong poso. Demi kok sing dinehi dilalah ngaposo urusane mereka. Dawuh Quran niku ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Nah, ono wong Islam ding ra iman, ning nek nek iman mesti is. Ning wong Islam lho mesti iman. Takoni sira agamamu apa Islam? Lah wong kate ning Islam nyatane nyong ya wis syahadat, dening kok ra poso. Berarti pancen urung patiyai iman. Ngoten niku mulane ana wong Islam ra poso, wis terserah. Apa maning ngasih kesuk. Lah niku ora parek. Nanti napa nggih? Istilahe piyambak weruh wong boten siap. Genah-genah tangga ini wong genah-genah Islam kok ora poso. Deleke sepisan dene iki ora poso Kang. Ya mong karang nyol kuat. Oh ya wis terus iki. Esuk maning ketemu maning deleke jawabane sami. Niki sing angel ning ngomongi niku pun kenging dawuh pun ibadah. Ibadahe napa amar ma'ruf nahi mungkar. Ning ora kena sengit karo wong sing ora poso. Ngono niki angel. Sengite karo tindakane le mboten siap ning ora kena sengit karo wonge. Sakit tangan-tangan mboten? Mula kudune sengite karo perbuatane. Mboten karo wonge. Ra ono Islam dawuhke kok sengit-sengitan niku ra ono. Mula Kanjeng Nabi senajan napa umat ini kudu ngeyel lampun do preso salah setunggale nabi sing bola-bali idul ini kok yo Kanjeng Nabi ra kesuk ning Kanjeng Nabi melase karo lah wong kok kaya ngono perbuatan le idul ni ora kesuk karo wonge artine ketika wonten hakul adami wong aran ana wong lara mbuh wong niku sinten sunah niliki wong lara. Jadi ketika mungsuwe loro ditiliki ya sun. Jadi tekane nggon napa bodo barang kok muni-muni silaturahim jane nek pindah kula sawan iki silaturahim jane rada ngecet yen jajane nek muni silaturahim maknane silaturahim napa nyambung pasederekan nyambung sana nek perkara sing disambung niku maune kendho napa pedhot. Pedot berarti nek riko niat silaturahim renggonyong riko tau pedot Pak. Lah ngono. Ning saniki silaturahim ten tekane dipeleh-peleh sing kira-kira akrab diparani sing kadung potong malah ra disambung. Iki wong aran mboten pindah dadi mboten wonten sing saged ditakoni. Ilmu mangke nek kira-kira jawaban niki dereng mengena utawi dereng menjawab saged kontak-kontakan malih mekaten ingkang saged kita aturaken. Pilih wonten kalepatan anggen kita matur dengan kita muter. Kita mengkasi wonten rumah kita kami tori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.